Batu akik merah delima salah sijine jimat sing asale saka batu alam. Rupane abang kuwi tingkate rena-rena. Enek sing iso ngempakne 7 gelas. Dadine dicelukne banyu ngono empan kuwi dijejer-jejer enek gelas 7 iso empan kabeh. Bahkan banyu sak jeding iso empan abang kabeh. Tur empane empan asli. Enek sing dicelukne banyu blas ora empan. Kuwi ya merah delima tapi tingkate sing biasa. Lah kabeh mau manfaate kanggo menungsa kuwi dadi sarana keslametan. Mula pancen senine wong Jawa ki akeh banget. Kabeh sing kadang kala wong liya ora ngerti manfaate, wong Jawa ki ngerti manfaate. Mila dhewe sing penting kabeh keyakinan kuwi saka pangeran. Aja yakin lek kekuatan jimat kuwi duwe kekuatan utawa duwe daya dhewe, tapi merga iso duwe daya merga wis kersane pangeran, kudu kersane watu ki mau. Mula sapa sing seneng akik ora apa-apa gawe watu merah delima.